Tuhfatur Rajaz binadmi Arjazi Abil Harras, dinadamkan oleh Abil Harras Muhammad bin Falih Al-Lasimi. Muqaddimatun ay hadhihi muqaddimatun utawi iki iku ana muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi alhamana ba'da biharin min ulumin qad ana salafuna bihi ka'ilmi syi'ri wa du'ahu imamuna dzul fakhri Khalilu Ahmad al-Farahitiyu Ustadhu Sibawayhiya Nahwiyu. Tsumma salatu wa salamullahi ala Muhammadin Rasulillahi. Alhamdulillah sakabehane puji lillahi iku tetep kedue Allah alladzi kang alhamana kang wis paring ilham sapa alladzina ing kita. Paring ilham ba'da biharin ing sebagiane pira-pira lautan min ulumin saking pira-pira ilmu. Qad ana kang teman-teman wis ngreksa sapa salafuna ulama pendahulu kita raksa bihi kelawan ba'da biharin ka ilmu syi'ri kaya ilmu syair wa doa kang wis nyelehake hu ing ilmu syair imamuna sapa imam kita dzul fahri ya wong kang anduweni kebanggaan duweni fakhr. Wa doa ai maknane yang menginisiasi. Khalilu Ahmad al-Farahidi, rupane Imam Khalil Ahmad ai bin Ahmad al-Farahidi yang bangsa Farahidi. Ustadz Sibawayhi rupane gurune Imam Sibawayh ya nahwiyuhe qari kang bangsa ahli nahwu. Tsumma sholatu wassalamullahi ala Muhammadin Rasulillahi. Tsumma sholatu mangko nuli utai rahmat ta'zim wa salamullahi lan ruba-ruba keselamatan Allah iku ala Muhammadin mugi tetep ing atase Nabi Muhammad Rasulillahi kang dadi utusane Allah wa alihi lan keluargane Nabi wa sahbihi lan sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-hudati pira-pira kang dadi pituduh wa tabi'ihim lan pira-pira wong kang anut sahbihi al-hudah raghibin najati pira-pira wong kang demen keselamatan. Wa ba'du lan ing dalem sawise bahas malah hamdalah sholawat fa'alam mangko ngerti sira ana hukman nadmi ing sak temene hukume nadham iku kal qauli kaya ucapan faksid mangko nejo sirahu ing nadham kana syil ilmi kaya nyebarno ilmu. Adapun hukum nadham itu ya seperti kalam ya, yang artinya harus ada unsur qasdu, ada unsur kesengajaan, sehingga ketika ada orang berbahasa Arab, berbicara bahasa Arab dan kebetulan ketukannya itu sesuai dengan taf'ilah dari suatu bahar dalam ilmu arud, maka tidak bisa disebut itu nadham karena tidak ada unsur qasdu, dia hanya bicara. Sama dengan ketika kita menemukan suatu ayat Quran yang di situ kebetulan ketukannya sama dengan taf'ilah atau juz tafa'il daripada suatu bahar dari ilmu arud, maka tidak bisa kita sebut ini nadham, ayat ini adalah ayat nadham, tidak boleh, dan itu haram. Makanya ada unsur qasdu. Dan Quran itu tidak ada unsur qasdu untuk menazamkan kalam-kalamnya Allah. Allah ketika berkalam tidak ada unsur menazamkannya. Begitu pula Nabi Muhammad SAW ketika memang dalam beberapa hadis kesannya beliau itu seperti membuat nazam, hakikatnya tidak ya, karena memang wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah. Allah tidak mengajari Nabi membuat syair dan juga tidak patut bagi Nabi Muhammad SAW belajar syair. Nah, maka terkait ini ya, tentu kita harus tahu bahwa nazam disebut nazam yang sesuai bahar, yang sesuai rumusan bahar dalam ilmu arud itu harus ada unsur qasdu. Jika tidak ada qasdu maka tidak bisa disebut itu nazam. Contoh misalkan ayat ya, ada ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Nah itu persis dengan taf'ilah daripada bahar rojas, ka'annahum mutaf'ilun, a'jazu nakh mustaf'ilun, lin khawiyah mustaf'ilun, sama persis karena bahar rojas itu mustaf'ilun. Wal aslu utawi asal atau hukum asal fi amalihi ing dalam ngamal nazam al ibahatu iku menang kama kaya keterangan hakat kang wis critakake ing masab apa kutsbu dzil fasohah
pira-pira kitabe wong kang anduweni fasahatul kalam. In kana lamun ana fihi iku tetep ing dalem nazam batilun apa perkara kang batal payah rumu moko haram apa nazam. In kana lamun ana fihi iku tetep ing dalem nazam nafiun apa perkara kang manfaat payukromu moko dimulyakno apa nazam. Karena sama dengan qaul dan hukum asalnya adalah mubah, maka apabila di situ ada unsur yang batil maka haram, ya, yang tadinya mubah menjadi haram. Wa hadhihi urjuzatun nadamtuha muqarriban musahhilan fi fahmiha li talibi ma'rifatil qawaidi fi sun'i baitir rajazil muttaridi. Wa hadhihi utawi iki urjuzatun iku qasidah bahar rajaz nadamtu kang us nadamna sapa ingsun ha ing iki urjuzah muqarriban hale markake musahhilan tur gampangake fi fahmiha ing dalem oleh mahami urjuzah ditalibi ma'rifatil qawaidi maring pira-pira wong kang nuprih ngawruhi pira-pira kaidah fi sun'i baitir rajazi ing dalem oleh gawe bait rajaz al muttaliti kang kelaku. Sama itu jenengi sapa ingsun ha ing iki urjuzah bitufatir rajazi kelawan aran tuhfatur rajaz binadmi arjazi abil harras. Arju arab sapa ingsun biha kelawan iki urjuzah ayyan fa ingin to paring manfaat Allah subhanahu al jami' ay al jami'a ing sakabehane kabeh sapa wae sing nulis nadom niki juga semua yang membacanya maupun yang menyimaknya. Ya Rabbi duh pangeran ingsun taufiqan mugi jenengan paring pitulungan wa fadlan lan paring anugrah ya sami duh zat kang banget midhangete. Al mustalahatul arudiyatu. Pasal berikutnya menjelaskan tentang istilah-istilah istilah dalam arud. Likulli bahrin manhajun mukhtalifu wal baitu min ajzaihi mu'talafu ahadu tarfaini minal baiti huwa misra'un wa syatrun kilahu masawa. Likulli bahrin iku tetep kudu saben-saben bahar manhajun utawi ana cara mukhtalifu kang beda-beda. Wal baitu utawi bait min ajzaihi mu'talafu ay mu'talafun iku kasusun apa albait min ajzai sing pira-pira juse bait. Nah, maka nanti ada namanya juz tafa'il. Ahadu tarfaini utawi salah sijine taraf lorone bait minal baiti saking bait. Ahadu tarfaini utawi salah sijine taraf loro minal baiti saking bait huwa utawi huwa hiya ahad misra'un iku aran misra au syatrun utawa aran syatar kilahuma utawi loro-lorone yakni misra dan syatar sawa kupodo wa syatruhu ya, nah jadi setiap bait itu ada dua sisi ya, sisi yang pertama ya maupun sisi yang kedua disebut misra atau syatar. Maka biasanya kita sebut untuk sisi yang pertama syatar awal, sedangkan sisi berikutnya disebut kita menyebutnya syatar tsani. Baik kita sebut misra maupun syatar sama. Wa syatruhul awwalu sadrun thumma tsanihima bi'ajuzin yusamma. Wa syatruhu utawi syatare bait al awwalu kang awal iku sadrun aran sadar. Thumma tsanihima mongko nuli utawi kaping pindune syatar ya. Thumma tsanihima mongko nuli utawi kaping pindune syatar ma iku barang bi'ajuzin yusamma ma iku barang yusamma kang diarani apa ma bi'ajuzin kelawan aran ajuz. Syatar yang awal kita sebut sodar, sedangkan syatar yang kedua kita sebut ajuz. Aruduhu taf'ilatun fi sodri akhiratun ta'allamu bisyi'ri wa darbuhu akhiratun fil ajuzi simma siwahuma bihashwin barizi. Aruduhu utawi arute bait taf'ilatun iku taf'ilah atau juz tafa'il fi sodri kang tetep ing dalem sodar yakni syatar awal. Sifatnya taf'ilah akhiratun kang akhir ta'allamu ngerti sapa sira bisyi'ri kelawan syair. Nah, taf'ilah dari setiap syatar awal atau sodar yang bagian akhir, taf'ilah yang terakhir itu disebut arud. Darbuhu utawi dorope bait akhiratun iku taf'ilah kang akhir fil ajuzi ing dalam ajuz. Lah sedangkan
dalam taf'ilah terakhir pada syatar sani atau ajuz, taf'ilah yang terakhirnya itu disebut dorob. Sim jenengna sapa sira ma ing barang siwahu makang sakliyane arut lan dorob bihaswin kelawan aran haswu barizin kang pertelo atau kang jengleh. Nah, kemudian untuk taf'ilah selain taf'ilah yang disebut arut dan taf'ilah yang disebut dorob namanya haswu. Jadi taf'ilah baik di syatar awal maupun syatar sani selain taf'ilah yang disebut arut dan selain taf'ilah yang disebut dorob maka disebut haswu. Alqabul abyati min haitsul adadi. Beberapa nama bait dilihat dari sisi jumlah penyusunan bait itu. Wa wahidul baiti yatimun muthbatu wa mahawa baitaini fahuwa nutfatu. Wa wahidul baiti utawi sijine bait yatimun iku aran yatim, muthbatu kang ditetepno apa yatim. Satu bait, misalkan ada seorang nazim menulis hanya satu bait saja, satu tema satu bait, ya memang dia sengaja membuat satu bait, tidak membuat beberapa bait, memang satu bait, maka satu bait itu disebut bait yatim. Adapun bait yang wa ma hawa baitaini, wa ma utawi barang hawa kang mengku apa ma baitaini ing bait loro, bahwa mengko utawi ma nutfatun iku nutfah. Kalau orang menulis dua bait maka disebut itu nutfah, pakai ta bukan pakai to ya. Wa ma takawwana minats thalathati aw ma ila sittati sim bil qit'ati. Wa ma utawi barang takawwana kang dadi apa ma minats thalathati saking telung bait aw ma utawa barang ila sittati kang tumeka marang 6 bait. Sim iku jenengna sapa sira bil qit'ati kelawan aran qit'ah. Nah, setiap bait yang tersusun minimal 3 bait sampai maksimal 6 bait maka disebut qit'ah. Wa kullu ma abyatuhu min sab'ati fas'idan sammahu bil qasidati. Wa kullu ma utai saben-saben barang abyatuhu kang utawi pira-pira bait ma iku min sab'atin wiwit saking 7 bait fas'idan mongko hale napa munggah utawa lebih banyak. Sammau iku jenengna sapa sira hu sammau iku padha jenengi sapa ulama arut ya hu ing ma abyatuhu min sab'ah fasaidan diarani bil qasidati kelawan qasidah. Nah, setiap ada nazim atau syair menyusun kumpulan bait minimal 7 ya, minimal 7 dan lebihnya atau maksimalnya tidak terbatas, maka itu disebut qasidah. Maka seperti qasidatul burdah itu jelas karena lebih dari 7 bait. Maka tulisan kami ini juga bisa disebut qasidah karena lebih dari 7 bait. Cukup sekian pembahasan kita pada kali ini, semoga ada berkah manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.